Jangan lupa like, subscribe, and share. Akhir-akhir ini dunia pendidikan kita sedang tidak baik-baik saja. Anak-anak usia SMP, SMA ada yang udah kena pengaruh kenakalan remaja, melu kelompok-kelompok gangster yang meresahkan, bahkan bawa senjata tajam. Pelajar-pelajar sekolah banyak yang tawuran. Ayo angen-angen dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laisa minna man lam yarham shaghirana wa lam yuwaqqir kabirana. Dudu golonganku, dudu boloku, dawuhe Kanjeng Nabi. Nek ana wong tuwa gak sayang nang anak, nek ana anak gak mulyakno wong tuwa. Barang loro niki ketoke masalah cilik, urusan keluarga, hubungan antarane wong tua karo anak, anak karo wong tua. Padahal barang loro niki masalah gede, masalah donya. Boten namung sekedar hubungan antarane anak karo wong tua karo anak, tapi menyangkut keselamatane donya. Anak iku nek wis gak mulyakno wong tua, alamat dadi rusake donya. Apa hubungane anak gak mulyakno wong tua karo rusake donya? Ngeten para jamaah. Anak iku nek wis gak mulyakno wong tua, anak kok ngremehno wong tua, iku alamat katen duwe turunan sing atine elek. Lah turunan sing atine elek iki umpama di sekolahno, ya iso pinter wong ancen di sekolahno, tapi atine tetep elek. Pintere pinter, kadang dari sarjana lengkap S1, S2, S3, S9, kakean S sampai kademen ngetutur. Tapi atine tetep elek. Mergo turunane wong sing wani nang wong tuwa. Turunane wong sing ngremehno wong tuwa. Mulane sampean aja kaget ana wong pinter tapi atine elek. Pintere pinter tapi kelakuane elek. Wonten napa mboten? Wonge teko lanang ta wedok? Lungguhe ndoprok ngisor taning panggung? Gawe celana ta sarung? Iki berarti iki lho, turunan sing atine elek iki umpama dipondhokno nang pesantren ya iso ngaji ya alim tapi atine tetep elek. Aja kaget ana wong pinter ngaji alim tapi atine tetep elek, padahal pinter ngaji gara-gara beda pilihan caleg gak rukun. Wonten apa mboten? Wonge teko lungguh ngisor taning panggung sing endi to? Kelambine lengan pendek atau panjang? Koploke putih ta ireng? Sing endi sing iso ngaji tapi atine tetep elek. Kadang-kadang gara-gara buuan balike gak imbang lho gak rukun. Wonten napa mboten? Ana wonge nggih jilbab warna abang. Soalnya nek bowo gak balik modal. Ngapunten ancen turunane anak sing ngremehno wong tua. Doa Allah pesen nggone hadis qudsi kok, waqir walidaik, mulyakno wong tua loromu. Waman waqqara walidaih, sapa wonge gelem mulyakno wong tua lorone, madadtu lahu umrahu wa a'addu lahu waladan yabirhu. Iki kok mantuk-mantuk ngerti artine ta? Enggak ngerti kok ngene-ngene. Ngantuk kok matane melorok. Masa sih ketemu sama orang semanis ini bisa ngantuk? Katanya kangen sama aku. Kan yang dikangenin udah dateng, masa ditinggal ngantuk sih? Wong kok gelem mulyakno wong tua lorone bakal dikei hadiah kontan nang donya ambek Gusti Allah.
Apa iku? Uripe enak sak anak turune apik-apik, dawa umure. Dawa umure, uripe enak sak anak turune. Iku barokahe mulyakno wong tuwa, mbungahno wong tuwa, nyenengno wong tua. Allahumma sholli ala Muhammad. Sama nek kepengin duwe anak turun sing apik-apik, kuncine adalah mulyakno wong tua. Tugas sampeyan iku mulyakno wong tua. Engko sing nyetel anak-anak sampeyan dadi apik Gusti Allah. Zaman iki kaya wong tani Bu, tugase nandur. Engko sing ngodoti tandurane Gusti, sing ngekeki buah ya Gusti. Zaman gak usah melu-melu ngodoti. Wong kepengin tandurane cepet dukur nang diodoti dhewe. Dadi dukur ta malah mati. Anak nakal iso dadi apik niku sing program Gusti, sing iso nyetel namung Gusti Allah. Mulane aku pesen sampean lek duwe anak nakal aja ditutuki. Anak nakal niku gak mergo kurang tutukan. Mriki wonten mboten wong tua duwe anak nakal terus anake ditutuki? Wonge teko. Aku takon, mari ditutuki hasilnya ya apa? Ya mentol tok, nakale tetep nakal. Anak nakal gak mergo kurang tutukan. Ana kadang wong tua anake nakal ku ditutuki, digelundungno, ditekuk-tekuk, dikopiok nang jeding, dicepetno lawang. Anak nakal niku mergo durung oleh hidayahe Gusti Allah. Ya golekno sambungan hidayahe Gusti Allah. Dalane wong tua, Bapak Ibu para jamaah, ana tamu sowan nang Kanjeng Nabi. Tamune malaikat Jibril ngembo dadi menungso. Terus takon, ya Muhammad, mata taqumus saah? Kanjeng Nabi, kiamat niku kapan? Terus Kanjeng Nabi jawab, mal mas'ulu bi'a'lam minas sa'il. Maaf, aku yang ditanya tidak lebih ngerti, tidak lebih tahu daripada Anda yang bertanya. Sepurane malah nyawang arek cilik iku. Lah aku dadi penceramah gak ono ajine gara-gara arek cilik. Kamu kayak nggak tahu aku tuh orangnya pencemburu. Aku tuh paling nggak suka kalau dicuekin. Dilanjut mboten? Kanjeng Nabi ditangleti, kapan Kanjeng Nabi kiamat niku? Kanjeng Nabi jawab, sepurane aku sing ditakoni gak luweh ngerti tinimbang awakmu sing takon. Lek cara barung benda sepurane padha gak ruwe. Terus tamune iki takon maneh, wa ma asyratuha. Lek ngoten tanda-tandane kiamat niku napa? Nah, lek iki aku weruh. Di antara tanda-tandane kiamat antalidal amatu rabbataha. Lek wis ana budak nglairno jeragane. Lek wis ana pembantu nglairno bose. Maksude apa? Akeh anak wani wong tuwa, akeh anak ngremehno wong tuwa. Wong tua nasibe koyok pembantu, anak gayane koyok bos. Kira-kira sakniki sampun kelakon napa dereng? Koyoke ya wis. Saiki akeh wong tua sing nasibe dadi pembantune anak, akeh anak sing gayane koyok dadi bose wong tua. Anak-anak saiki ku gayahe koyok bos. Seneng ngongkon moh dikongkon. Senengane merintah moh diperintah. Kan bos nek njaluk-njaluk gak kena disemayani, nek duwe karep gak kena dipenggak. Anak sampean yo ngono, syukur. Sampean yo kudu siap, ancen iki coba akhir zaman. Wong tua nasibe kaya pembantu, dadi kongkon-kongkonane anak, dinggo kalah-kalahan karo anak. Allahumma sholli ala Muhammad. Dulu
Anak berbakti kepada orang tua, sekarang malah orang tua yang berbakti kepada anak. Biyen wong tua kendel ngongkon anak, saiki malah anak kendel ngongkon wong tua. Biyen wong tua manut anak, saiki malah biyen anak manut wong tua, saiki malah wong tua sing manut. Kaya kebo nyusu, ya apa carane wong gudel gorong metu pentile. Anak biyane apa ae manut wong tua, sampai kelambi ya manut pilihane wong tua, ditukokno kare nganggo. Nggih Bu nggih. Sekolah zaman biyen tukokno sepatu pisan kanggo 6 tahun. Iki diwet-wet sampai kelas 6. Dadi ya lucu apik sikile cilik nang sepatune dawa kaya Donald bebek. Nanti ganjeli gombal. Sing tua-tua sak menangi. Sekolah ngaji manut pilihane wong tua. Rabi lo anak zaman biyen manut pilihane wong tua. Gak kenal karo bojone, ngerti nek kate dirabekno mlewayu ketemu isin ngono. Dadi kemanteni lungguh singkur-singkuran. Tapi nyatane tiap tahun ya perocot-perocot. Manut. Ayo saiki sampean duwe anak wedok, coba sampean pilihno bojo, sampean rabekno nek gelem. Ora ngira gelem, Nduk, ketak olehno solikin nika, Nduk ya. Areke sregep nang masjid, ibu seneng arek iko, Nduk. Mama aku gak seneng solikin no. Manuto, gak ono wong tua pengen nyusahno anak, gak ono. Ibu oleh bapakmu biyen yo manut mbahmu, nyatane uripe yo penak. Manut emah bukmu aku gak seneng. Kongkon manut kok. Mah, lek sampean meksa yo solikin kon rabi sampean, Bu. Niki arek saiki. Nek wis ana mangsa anak ngremehno wong tua, anak dowani nang wong tua, alamat rusake donya. Nah donya rusak mergo rusake menungso, rusake menungso mergo rusake atine menungso. Iki nomor 1. Bose saiki sing nomor 2. Wong tua gak sayang nang anak. Iki ya bahaya. Ayo eling dawuhe Kanjeng Nabi, ridallah fi ridal walidain. Allah ridho nang anak iku ngenteni wong tuane anak mau. Lek wong tuane anak mau ridho, Allah nderek ridho. Lah nek wong tuane anak mau gak ridho, Allah ya gak ridho. Ngapunten. Lah saiki akeh wong tua iku gak patek ridho nang anak. Saiki akeh wong tua gak patek seneng nang anak. Tapi isek mana? Masalahnya kan nduk kono iku. Gak seneng anak tapi isek. Sajane gak seneng anak gak apa-apa, tapi ya aja. Nah iki gak seneng anak kok isek. Anak saiki ngapunten pintere pinter Bu. Wong saiki ana guru sing pinter, gurune anak-anak saiki jenenge Syekh Google radhiyallahu anhu. Thariqah internetiyah. Wong arek saiki ku kitabe Fathul WhatsApp, Raudhatul Facebook, Kifayatul Instagram, Hidayatul Twitter karo Nihayatul TikTok. Pinter-pinter arek saiki. Tapi maaf akhlake merosot. Nek dituturi wong tua ni modele kaya gak duwe kuping. Arek biyen gak patek pinter, anjane sekolah zaman biyen yo mek ngono-ngono iko. Arek biyen yo gak patek pinter, ngoh. Panganane yo telo, gembili, gethuk. Yo kaspe, jagung. Arek saiki to hamburger. Pizza, kebab, Kentucky, cerdas-cerdas, pinter-pinter, tapi morale merosot. Ngapunten, diantara penyebabnya,
Wong tua zaman biyen iku seneng nang anak. Wong tua saiki gak pati seneng nang anak. Wong tua zaman biyen ki open-open nang anak. Wong tua saiki gak pati open nang anak. Wong tua zaman biyen ku perhatian karo anak. Wong tua saiki kurang perhatian nang anak. Wong tua biyen ku waktune akeh gaya anak. Wong tua saiki hampir nggak ada waktu buat anak. Contohnya sing keplok-keplok iku. Wong tua biyen niku seneng anak, anak itu kebanggaan. Mulane wong tua biyen nek akeh-akehan anak. Anak ki 7, 8, 12, 14. Semakin akeh anak semakin bangga. Wong tua biyen ya pantes nek wong tua biyen anake akeh-akeh. Soale wong tua biyen ku turune sore-sore, gorong kakean hiburan, gorong ana listrik. Sore wis do turu, dadi suwengi iki mbok iso ping pira ngono. Leh, iki ngapunten. Ngapunten ya, sing wis rada sepuh. Dulure zaman rata-rata lak akeh-akeh. Wong biyen iku dulure 8, 9, 11. Ngono wong biyen. Seneng nang anak. Anak iku kebanggaan. Biyen ya ana wong wedok, anake wis 7. Nemeteng maneh no seneng. Preksa mergo wetenge lara, ambek mantrine diomongi. Bu mboten napa-napa Bu madarane, Ibu wonten isine melih, Ibu mbobot melih. Nggih to Pak Mantri. Nggih, alhamdulillah. Kok tasik saged nggih Pak Mantri nggih. Seneng. Seneng ngono alhamdulillah. Mulih guyang guyu, petuk bojone iku. Guyu bapake kabar gembira. Apa? Aku meteng maneh. Ngono ku sing lanang ya suweneng. Iya to? Alhamdulillah. Bojoku pinter ambek didudul bokonge.
Manduwe anak nakal Bu, iku di samping sampean sayangi aja lali sampean dongakno, sampean yang njaluk berkah, njaluk barokah ning para kiai, njaluk dibantu donga karo para kiai, tapi intine sampean dhewe sing dongakno. Amun ketemu sampean tak ulangi, tak sudono dongakno anak iku sing paling mandi lek anake tepak turu Bu. Lek anakmu tepak melek gak patek mandi, mandian lek tepak turu. Anakmu sing nakal-nakal nek pas turu, nek sampean tunggu ana wis wacana Fatihah, sebutno jenenge. Sapa jenenge ngono? Sapa anakmu jenenge sapa? Misale anakmu jenenge ya Solikin. Ya Allah, Solikin. Al-Fatihah. Wis nanti waca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim maliki yaumiddin. Nah engko tepak iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diwaca ping 11. Ping pinten? Saman sing mantep yakin nyuwung nang Gusti Allah ndongakno anak. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, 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 iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah Gusti, jenengan ingkang kagungan anak menika Gusti, anak niki gadahane jenengan Gusti, kula namung dipun amanahi. Anak niki mboten nurut kalih kula, anak niki nakal Gusti, kula nyuwun jenengan dandosi Gusti, dadosaken anak ingkang sholih Gusti, dadosaken anak ingkang ahli Quran, dadosaken anak ingkang birrul waliden, dadosaken anak ingkang manfaat kangge agama, kangge masyarakat. Ya Allah Gusti, ngono anakmu didandani karo Gusti Allah mesti dadi apik, soalnya Gusti Allah wis kulino dandani ngono iku. Wis kulino Gusti Allah. Lek sing dandani Gusti Allah mesti beres. Terus ditambahi mari ngono diterusno ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tambahi al-insyirah alam nasrah iku ping 10 sebulno bon-bonane. Alon-alon halus. Wis to anakmu nakale waras. Eling Bu nggih. Disebut jenenge, wacana Fatihah, mangke wayah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diwaca ping 11. Jenengan sing mantep yakin nyuwun dateng Gusti Allah dirampungno sampai waladhdallin amin, ditambahi alam nasrah ping 10 disuwukno. Nah iku gak gawe anak tok, bojomu yo ngono. Bapakne atik mbaweling mbawethik nawakal, angger didheweki dientekno ning warunge rondo. Duit blonjo wis dikene sampean dijaluk meneh. Wong lanang opo enten ana turune nang suwuken. Lah tepak melek gak patek mandi Bu. Nek pas bojomu turu, lah sing paling mandi ku nek turune pas mangap. Wes nanti Fatihah sebut jenenge Fatihah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ping 11 sampai waladhdallin amin, tambahi alam nasrah ping 10 sebulno. Beres. Bojomu tepak turu wae nang cidhek ana. Ya Allah, Supardi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Nah, terus iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ping 11. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ping 11. Atimu nyuwun sing mantep nang Allah. Ya Allah Gusti, kula pasrah Gusti, jenengan dandosi bekakas niki Gusti nggih. Kula mboten sanggup Gusti nggadahi ngon-ingon kok kados ngeten iki Gusti. Ya Allah di Supardi. Kebangetan di Supardi. Wis tak pasrahno nang Gusti Allah, di ben ditandani Gusti Allah. Pardi pasrah Gusti. Beres. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alam nasrah ping 10 sebul nombon-bonane. Sesuk siap pakai. Mergo bojomu digarap Gusti mesti apike. Ngoten Bu nggih? Bapak-bapak nun sewu, engkok sampean turu kok bathukmu krasa isis, berarti disowo. Makanya sampean nek kate nyowo aja langsung kok Bu, entenono lek bojomu wis rada lali. Nek langsung kok ya konangan. Enteni lek bojomu lali. Lelo seminggu ta 10 dina no sabar sik.
Wis entenono turune, negara penuh yang ngono. Wis to kelepek-kelepek bojo. Misale wong lanang nek cerdas ya pasang jebakan. Dhek krasa angger mapan turu kok didengkek. Angger mapan turu kok didengkek. Iki koyoke kate disowuk aku. Akhirnya pura-pura turu di ngorok-ngorokno padahal melek. Sing wedok ndengke yes turu es siap beraksi melebu kamari karo jenjet engko kuwatir tangi bareng tutup pinggire ya Allah Sutresno Al-Fatihah A'udzubillahi minasyaitonir sing lanang ya kudu guyu tapi diempet endang terus no tak enteni dan iya kena butuh iya malah boleh alam nasrah bareng kate disuwukno sing lanang melek wek lah terus sampean gak melu nyangoni aja cerewet are ngrungokno rewel lah. Subscribe to my channel and also press this